Sugeng enjing para siswa. Saiki kita badhe sinau dolanan tradisional. Dolanan tradisional yaiku dolanan kang ora migunakake piranti modern. Dolanan tradisional ora nganggo listrik, baterai, internet, lan gadget. Menika contoh dolanan tradisional. Gobag sodor, dakon, engklek, jetungan, bentik, lompat tali, bekelan, jamuran, lan egrang. Dolanan tradisional butuhake piranti kang dianggo dolanan. Contone egrang. Pirantine yaiku pring. Nah, cekap semanten ulangan dina iki. Saiki coba garapan tugas ing buku PS Basa Jawamu. Tulisan jeneng dolanan ing ngisor iki lan sebutna piranti kang dianggo. Sugeng makarya lan berkah dalam.